eneng iki info loker. Loker iku ya terus ikan ya. Enggak apa? Kadang singo. Oh iya, aku udah janji harap kecil, harap pulang golek kaya. Tak video call itu sih. Yo, mana yang di? Enggak tak budal dewe. Sing penting wis berusaha. Yo iki aku apa enenge ora kaya dekne sing duwe segalane. Witing tresno jalaran saka kulino. Lunture tresno mergo ana wong liya. Ojo nangis mergo tresno, ojo goblok mencinta. Kejaran mangko malah luka. Rapi-rapi. Woi, Mernendi. Lamar kerja. Lamar kerja kanggo katok. Goblok men kowe. Hil Jin. Tuh. Panas ya ramu. Bar tak mau. Kenapa mas? Arep ngelamar kerja. Nek luan kurang. Kalau ngapain? Yo nguli-nguli apa wae lah. Ya aku golek gawean. Ra nek sing ditampa. Lah ngelamar kowe apa piye, Mbak? Aku baca mas. Ono orang jebule kok mas. Ya aku ngono apa nang enggak, Mbak. Saya ada bahasa ya mas. Iya. Apa Pak ya? Ngelamar kerja, Pak. Ya, tunggu saya, Pak. Ini Pak. Lamaran nih? Ini Bisa pengalamanmu apa? ngarit Pantesan lupa muka suket. Itu urusan dia. STP Pak. Apa ini? Sekolah tambal panci. Pantesan lupa muka suket panci. Ini dia Pak. Ini bagiannya usung-usung di angkat-angkat paralon, pemasaran cat, milih sing di we. Pemasaran cat. Ya. Mau aku ngecat arah di bawah. Mulai sama pengelmu. Wah, Iya Pak. jangan mulai kalau kena panjang moro. Mas, Apa? ngelamar kerja. Mungkin iki warung kopi kok ngelamar kerja. Reno sih nunggu kene. SOP iki lho. Tunggu dhewe apa tak tekone? Yo, tukokno, mau kurang kerja, Mas. Wes tunggu. Umat. Ah, iki sik, tumbe sik. Lah karek semene. Ora apa-apa tepake adikku mau. Nah, bar kok kene Dong. teger, Ketut kecut. padasane tondo. Mas wis gak ndek info loker to, Mas? Eneng iki info loker. Loker iku ya
Terus ikan gak? Enggak apa? Kakek mesti mau. Bayarnya lumayan. Bro, Berapa tusuk? kalau ini SP ada tuku mas. Ini gue gelem ora. Nah, ayo besok karo aku. Ini tak pikir-pikir aja mas. Iki golek gayan yo ngel. Yo angel Lah makane kuwi. Konan ngene iki Duk. Wong wedok ini ra kerja mampir ra gelem. Ora gelem. Wong aku lo tahu. Wis kadung sayang, ditinggal pas sayang-sayange. Sayang, jarine kowe masih sayang, jare kowe masih kelangan ning aku. Aduh, keselerang. Ngamar yo ora dipanggil-panggil. Golek gayan yo angel lagi. Kembang yo kembang. Nek wis layu yo mati. Sayang yo sayang. Nek wis nyaman ditinggal pergi. Talilane yen pancen iki dalane kudu pepisahan karo kowe. Laleno crita iki wis tak anggap kowe mati, mergo saiki aku wis oleh ganti. Aku wis berusaha. Piye ya? Wis ya? Ngono ta guys. Lamar kowe piye, Mbak? Wala mas, kan lo kota. Dan saya mulai jumlah lo keren. Saya mau jumlah ini kota. Mungkin ini enaknya bagian ngecat belum ora. Lho, Mbak. Lu tak mau. Cepat cepat. Usaha lancar. Gak lancar. Gimana? Loro, Mas. Uripku ki nelongso. Nelongso ora karu-karuan. Iya, Mas. Alah, urip kok ngene yo, Le? Mati kowe, Mas. Kok aja mati? Kok kowe ngomong aku mati? Lah iya. Oh, alah. Ayo.